Sinom Parijata Sri Wijayanti Sri Lohwati Sri Yuwati Sri Wijayanti enggak Mbak Jayanti Sinom Parijata sing gender ya Cakra gender kok leh ketok kenes ngono. Dadi upama wong wedok ngono wayangane iki Sri Kandi. Genderane. Saiki ya kakangku wis menep. Menepi. Nah, Sinom Parijata Mbak Wijayanti. Kala tida padha sing kaping 7 terus Gadung Melati iki nek kon klenengan ngono iki ya cekli. Dadi wis wayahe iki mengembang. Wayahe menyala ngono tembunge saiki. Sing ngrebab nggih niku, sing nyiter ya wis kuwi. Terusan sing ngendang nggih niku. Sing bedhug sing ora masuk. Nah. Terus orang-orang pembonange tambah umur ya tambah berak. Angger mbonang kuwi karawitane muda laras. Ngarepe pembonang ning ajeng. Wah, polahe kediplakan kae. Dek ajeng. Kata-kata hari ini. Iya, Ram. Ubur-ubur ikan lele mesti. Lah, bonangan kok ngantek sak bonang wis ora ning selane. Lah iya. Terus yo ash lo mampir mas mumpar mampir lenengan sore mau wis majemuk terus ciblane kijing miring digobyoke terus
nyeni kae ngono. Dadi Wis adem panas. nggih. Kuwi nek sindene ora iki ngono wis ora masuk. Ora masuk. Dadi ibune sindene iki ngono. Aku cara sindene siji sing melu ning Wonogiri kae. Ya iki genah cekli. Cekli mung sayange ora bareng sak montor. Ayo aduh urung teko nggone kok bakso sik. Opo. Lanjut. Ayeme kuning ngene iki taun ngarep kudu wis mundhak regane. Wong yoga kancane wong 10, wong 11 gadung mlathi iki ya wong 21, wong 22 mangkat kabeh. Bar iki terus dolan ning Kenjeran Surabaya. Ya, lanjut. Ya. As. Satu sore akeh kancane ana Kenjeran. Masuk. Maju selai pandrape aman sawarna sajake pancenmu. Aku ndek men kelingan mayang ngene iki terus karo Pak Rustopo, Pak Profesor Rustopo dilik-lik. Nek nduwandut sragenan kae kuwi adek kaya dalang narso stres to. Ya. Mbak Nur. Aneng pinggir gisik ganti kiri semua tansanya mantan pengendep pun jalan sedang aku boleh cak Ompak. adekku ayo ren Hus. Satu sore akeh kancane ana Kenjeran. Jangan maju selai pacake aman sawarna sajake pancenmu. Lumbung desa lesung jumengglung aja keri lho Reng. Iya. Terus Mbak Nur. Pacane berkase.
dibaleni kersane para pamirsa menika nggih nderek. Oh nggih. Pocaane berkasih. Ya, bareng. Ya. Oh. Pincuk tak tenang kae. Sing tenang, Cuk, pincuk. Ayo. Pocaane berkasih. Hop. Terus ngene iki Pepak Cakra. Cakra. Ya. Modele. Yuk. Ya. Aneng. Aneng pinggir gisik kendi riri sing tuwa tansah nyambung dan berjalan bekan aku mau mulai cak arekku ayo rek tak terake mulai menyang omahku. Hop. Kor. Ayo di ayo yu Oh. Balungan. Senggaane khas. Kor.
tok tok tek tok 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 tek tok tek tok tok tek tok iki lagu pokok bersih desa ana kene. Ya, isih siji reng apa lagune bersih desa. Wah ya, larase pelok patete barang. Ya. Dibawani Pucung. Sinten ingkang bawa Pucung? Kakung Mas Minju, Mas Minju. Ngeten. Ya wis buka bonang. Lakon bersih desa. Dados. Ya. Apan iku dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa, ore adoh suker sakene. Liya-liya angliyaku Ngaturaken salamipun Bapak Haji Supar